Alhamdulillah men. Awak dhewe tekan di. Heeh, nyong tekan ngendi? Lah iya. Lah iki. Ki acarane iki. Acarane napa? Kowe. Kae foto. Endi? Foto dhuwur. Oh, Ini kalau kali-kali motor rambut biru. Motor. Nah, motor tapi. memperingati hari jadi. Heeh. Kedung Sari yang ke Kae. 79 Lah iya. tahun. Bener ah tadi. Bener Pak. Bener. Berikan tepuk tangan dulu. Iya. Luar biasa. Didongake muga-muga lancar rezekine sehat selalu. Bisane tambah maju. Lah iya. Aja maju-maju kaya untung wadah. Dadi cukup masyarakate sing maju. Nggih. Pokoke tentrem ayem. Kemari pala jinawi saling tolong menolong. Berarti nek ana tolong. Kesilap kowe. Ada serigala di sini. Tolong. Dewe yang iki dhewe mek ana penari-penarine ana pawange. Pawang Di pawang di pawang udan, pawang manuk. manuk tahu. Lah kowe Lah iya manuk iki ana Pak Dokter. Nggih Pak Dokter. Tukang nyuntik bokong. Bokongku suntik Pak. Wingi tak suntike ya Pak Dokter. Lah piye? Lampung sebelah. Kowe muduneng ya muduneng kuwi. Lah iya dan ana bapake. Nggih, bapak. Pakai kopi. Cowboy. Gitu. Iya. Sapa? Michael Jackson. Lah sapa? Bose iki penari apa asli penari. Sinten? Iki sinten penari asli. Lah iso. Penari. Penari apa? Ora joget ya ora ora wingi. Lah piye Joget ngene dong. Kedawan sitine jijite. piye? Mlaku telung jatah iki lepak. Oh. Lah iya. Lah sing sebelahe. Sebelahe tasih macet. Aja Pak kula molotek mau tahu susur. Pak hati-hati Pak, tahu susure Pak. Kula telepet ning untu mau Pak. Lah kan padha utuhmu. Oh, iso katil-katil. Ayo settingane utune kadhe ngono. Bisa apa, Des? Heeh. Bisa apa? Apa? Bisa. Apa Kowe isine lho. Jadi pas mangan toge, Tok tahu apa toge, toge? tahu ana togene. Heeh, Pas aku mengolah iki-iki ngene. Oh, ngece wong iki jadi diri-diri iki. Lah iya, Lah iki lagi sebelahe iki ya buat nyanyi. Wih, nek dilagokke piye? Seksi ya. kok datar ukur-ukur to? Kabiasa aku Bang. Ayo lah ya. Wis, pokoke didongake wis. Luar biasa. Jenenge ojo teko mubeng nek nek kene sampean. Awak dhewe menghibur mek ana request. Request apa? Pokoke 50.000 aku oleh duit. Duit apa? Aku nyanyi. Kowe nyanyi? Aku nyanyi. Oke. Jadi kan awak dhewe bareng karo dokter Injane mau. Oh, Nyanyi juga nanti. mau urung nyanyi blas ya? Blas aku urung. Kok ana tok ora. Kalau lah bakso ya? Ayo kok basane wis teko. Kemepian Sampe rasanya. loro kan kowe. Ditatos dulu Anda. Iya, monggo ya itu minum infus. Ya. Minum apa? Infus. Infus itu apa? Infus itu dok-doknya itu. Des, arep bakso apa ora? Orang. Aku Duwe loro. bakso dhewe. Arep ming loro iki oke, baksone enak jenenge bakso maju mapan. Hah? Heeh. Apa di sini? 5758. Oh, maju mapan. Maju Nek mapan. dhewek sing uduk bakso. Ya apa? Lato-lato. Sing maju. Dadi kendor apa piye? Oh. Wah, iku ya aneh. Ayo. Yo. Kok ewek. Nggih. Nek liya gone anu tak raosek. Iya. Iki kuwi bagian njaluk duit. Sapa duit sapa? Lho, tenang nanti wae. Pak kurang mau kabum deh. Oh, lah kae. Ngene kan bakul bakpia. Oh, bakpia. Iya, ke lagune jare. Langsung nyatang mek. Oh, iya. Nek sing meja ungu nyanyi mek. Lah nomor neh. Terus diuntung mek. Lah kok iso? Ndak nyembur-nyembur. Mau ora nggo sanglet kuosoki iki. Iya. Kowe ibu yang nganti ngompol lho. Ora apa-apa. Iki jenenge ra ngompol. Lah napa? Ngobrol. Yo, nggih, sesarengan Andi. Yo, Andi. Aku membayangkan wet Membayangkan untukmu dhewe. Membayangkan aku uruh manuk mikine ra duwe loro.
Lah kok iso? ora duwe apa-apa. Heeh. Panas hujan anteng wae. Heeh. Kae manuke. Heeh. Aku nek takon kerja gelem kowe. Apa? Upahe 10 juta sedina. Apa kuwi? Makani patung kuda salaman iki. Lah sedina tak lek 50.000 aja. Piro? 20. Aja ya. Piro? 200 lah. 200. Heeh. Napa? Takon diganti amplop. Ah, wah. Ayo. Yo, iya. nggih. Hati turang lilong